Iki lho, kuwi wak jenenge lek. Kali ini anu bos, neng Pelem Kidul desa Petan desa iki jenenge Ramudeng. Neng nggon sepot Tombro sing jelas ki. Yo nyoba meneh mbok menawa engko oleh. Hari ini hari liaran, liburan sing neng neng Karamba ya, neng Karamba praise tak golek Tombro nek oleh neng nggon sepot Tombro kono kae. Lho kae malah wis enek sing ningkring nang kono kae. Wis pokoke sing penting nempel. Lho bos. Spote kene iki. Lah kene iki memang sing mangan tombrone nang kene iki bos. Pokoke ket kok kono kae kulon kae ngalor iki. Lah kene iki sing pertama cewet kae ya nang kene iki. Kuwi gedene ra lumrah. Terus sak teruse dipancing nang kene tiap hari kena bos. Tombrone ora cilik-cilik minimal nang kene iki tombrone iki 4 nyari. Wah, elok to, iki sarang tombro kabeh nang kene iki. Kuwi, ket kok kono kuwi, lho ngisor wit-wit iki lho. Sarang tombro kabeh. Piye lek wis etuk urung? Teluan. Tombro? Anu apa? Nila. Oh nila. Sampeyan go lumut to? Ah. Oh. Lumutnya nek gelem mangan malah sing gedhe lho tombrone iki. Lah sugeng ketok ya nang kene iki terus. Wis ditepaki pring arning kring kok ngendi iso kuwi. Ning kring kok kene iso. Kok kene iso. Oke. Gas kayak kene. Lah seberang kono kae tombrone gede-gede. Kae wite wis anu bos, wis dikuki kabeh. Dadi niki kowe nek arep arah kanggo omah kono, nek pitmu parkir kono, kuwi sorene. Wite wis dibongkar kabeh. Sampeyan kok ndi, Lek? Solo ya. Solo. Oh, Solo. Teko kene wis ngerti kene malah. Agak iki mu berarti. Ket dhisik urung pernah rene kene. Lho, kene Solo urung ngerti nek kene urung ngerti nek kene nggo tombro. Oh. Kene iki tombrone kena terus ndak dino saiki. Nah, kene iki. Kae masake ya lumut kae. Ora nggo pelet, Mas. Sampeyan jagek pertama iki. Neng tau nggo pelet. Etuk tombro. Oh, malah urung. Yes, gas kene sik nyoba tas spot. So. Coba. Orang munggah. Lho. Iya. Lho. Ya? Kandane ya. Loh, ngap-ngap to. Mbuh. Ketoke nang kono gawil banget. Gawil banget. Driji. Alhamdulillah. Lho sakmono kuwi lho. Sakmono ki. Aku sing cukup mancing wae. Kowe sing nyekel. Kene wae kandhan kene wae Kak. Pindan kene. Nang ya bola-bali anu srinding kene iki bola-bali.
Mantep, mantep. Wah. Sek. Piye kok aku piye nyekeli piye iki ya? Rasa. Rasa. Tunggu. Gede kuwi. Ya, piye. Iki lho tumbru jenenge tumbru iki lho. Awas. No. Ojo nganti aku. Asone wae. Tapi bakal ngakal. No. Alah, malah senare aja. Kantor siji pedhot. Ah, Aduh. kuwi lho, kuwi wak jenenge lek. Dina minggu iki full wong mancing ning kene pokoke. Hari ini sing kene iki sing peletan karo golek tombro mung aku karo Dodo. Sing nyobok lur wakeh banget. Lho sing peletan akeh mung kamu sing kulon kamu yo nganggo pelet tapi mung sithik tok. Nek sing nyobokno ora umum. Wakeh. Oh. Kene iki ana terus kuwi sing nggon rengsek iki lho. Ya full nyobok kene iki. Lho. Ngasih teko tantan ngono lho. Akeh banget ae. Padahal nggone yo sulit. Lho kae wong nyobok tok kae. Kae kono kae wong nyobok tok. Sing etan sandhe granjangke ketok tingkring kae ya peletan kae. Ngono kae. Lumutan tok sini kene iki. Iki malah ijek bingung arep nang endi. Arep manggon ngendi, Mas? Sing rada cilik-cilik iwake kok geden. Iwak kegeden. Angel munggah. Wah, sing gede cewete gelone ra umum ngene kok. Wis ora usah golek sing gede-gede. Golek iwak cilikan wae. Dengan munggah pentingnya. Lah iya. Wah, biasanya lah. Iya. Gede jane. Alah. Alang kowe ngapunge. Loh. Oh, masa kena to. Lah nyantol ya tetep kena lah. BKO kok ngono kae. Ngono apa? Lho. Sak mono-mono lho wi, lemu-lemu banget wi. Wis mulai mangan madang iki, wis ngelah. Ngelah iki. Iki nyebrang wis mulai dipethuk. Payahe makan dipethuk. Alah. Nyebrang. Heeh. Lho, sore-sore madang wae.
Iwak sakmene iki ya bingung. Digobali bosok. Gedhek kesik wae. Gedhe sik nduk. Takmu karo mbokmu wis ceruken kon rene kon madang. Bala. Weling ya. Kene iki aja dipancingi, aja dijaring, aja dianco. Masalah iwak iki sing makane aku. Iya. Sedina iki sing makane aku bala. Aja mok jaring, aja mok pancing, aja mok anco. Kene iki wekku. Ya. Wekku. Sing makane aku kok. Aku ki mung ndikok sithik lho. Ndikok sithik kena tanggo lawuh. Tok. Lawuh dhewe bala lho etukku. Lho. Ya. Lho etukku kok ngene iki lho. Etuke mung iki lho. Sak mene-mene iki. Oh, ya. Lho. Etuke sak mono kuwi bala. Lho. Iki ta deloken sik tak dikoke sik. Sik tak dikoke sik. Lho. Etuke kok ngene iki. Oh. Waduh. Malah arep pucul ki piye iki? Karo iki ning lho. Aduh. Kuwi lho. Karo kuwi. Alah. Aja ucul. Lho iki lho. Iki lho. Sak layar. Aku kalah gede. Lu sak layar. Aduh, aku kalah gede banget. Iki kene iki lawuh jenenge. Lho iki lho, Pak. Jane iki udah targetku serinding. Wis ta? Wis ora ngarani aku santri ompol ta? Lho iki lho. Iki aku yetok. Ben urip sik iki. Iki masalah anu digawa bali ya bosok. Mumpung cek anu, cek. Iki urip kuwi. Lagi bola iki urung bali, masalah akeh mangane wis sore ku mau. Iki Mas iki ya gek pindah ki langsung entuk baban-baban iki mau. Mangane sore dadi jak bali urung gelem bali. Iki jek jam 3 kurang kok. Kae masih kae ya kok Solo. Kae ya urung gelem bali. Jare ngenteni babon kae. Oke, bolo sampai di sini dulu. Spot Tombro. Spot Tombro kidul desa Pelembinatur ning aja dipancingi, wong wis tak pakani. Sampai di sini dulu ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga yang menonton video ini selalu sehat walafiat, dilimpahkan rezekinya, dan sehat selalu. Oke bolo, semoga Anda asik mancing di sini. Sampai di sini dulu ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf. Dan saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel di esok harinya. Mancingnya mau ngene iki bolo. Wong loro terus. Nek reto bareng. Ini kita bareng iki isuk. Heh. Mangane lho isuk. Iya.
Bos.